menapa wonten ngajengan? Sing bener ngajeng. Senes Mas Jalang, kula nggih gadah kangge jenengan. Apa? Limuceng. Oh, lagi. Nduk Elisa Orkarus. Ya. Monggo pinarak rene. Monggo Mbak Elisa aturan Pina wonten dewanggo. Niki Pak idolane arek-arek Pak. Sugeng dalu sowan kula Mak Cange ya Mbak Yu Lembo. Dalu wong ayu Mbak Elisa Orkarus nggih. Sugeng wilujeng menapa sugeng nderek mawon. Sami mawon nggih. Wilujeng. Wilujeng napa sugeng? Sugeng. Sugeng mawon. Sugeng. Oke. Dadi nun sewu Pak. Nek nggon basa ki nek sugeng ki kanggone piyai putri. Ya. Nek wilujeng ki kanggone piyai kakung. Ya. Oh, kok beda? Iku ana jenis kelamine. Maksudnya nek saya ke cowok gitu bilangnya apa? Sugeng. Oh, kula nggak maturi panjenengan sugeng. Nah, nek aku ning awakmu wilujeng. Oh, panjenengan ten kula wilujeng. Wilujeng ora wilujeng. Oh, kok nek kula kali pedalang? Sugeng. Sugeng. Nek wedok padha wedok? Susah ya nek ngono kuwi dadine. Susah kuwi dadine. Lah ya, sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Elisa Orkarus inggih alhamdulillah panjenengan saged rawuh saestu luar biasa. Dalu niki wah saya cantik jenengan. Alah, ono geleme biasane nek dalang kaya ngono kan. Hati-hati. Iya. Pancen dalang siji ki moduse ya ngono kuwi. Lah ya. Aku iki melu wis kawit jaman balak sak Tekan yakin. sakmene. Ya ngono kuwi. Lah ya, mau Anggrene Mbak Hani ya cantik. Aku munggah ya cantik. Iki kabeh dionekne cantik to berarti. Anggrene anyar ngono terus. Anyar. Cantike. Engko teko omah kowe di WA. Di WA piye? Ingin ngono kuwi. Tega seingin itu. Ingin mengajak pentas kembali. Oh, lah ya durung rampung lecet ki carane selak ngantuk tadi ya. Rengkun kowe ke ngawur ning kok pas. Lho piye to? Kula karo Sesuai. jenengan, kula karo jenengan lak wis ndek prasetya to, Pak. Padha-padha iso nutupi wirang. Kotor wong lanang reng. Nono. Wong lanang lho iki. Kok lengke? Lah iya. Wong lanang kok sentral figul kepala rumah tangga lho. Lanang lho iki. Iya. Lengke. Berarti mengke kula nggih ajeng bales nggih. Lanange jagat. Lanang angin lanang. Baguse jagat. Bagus sing jagat. Dalang siji-sijine sing ganteng. Dalang siji-sijine ganteng sejagat raya. Tur ora tau neko-neko. Tenane. Aku nderekke Pak Marsudi kawit taun 95 sak yahene. Urung tau krungu kok jeneng dalang iki kok demenan urung tau krungu. Saestu. Belas. Berarti jejek ora belok-belok jejek. Jejeg ora jejeg. Jejeg. Ya, jejek. Nek jejeg iki gareng Purwodadi kan jejeg. Jaja itu jaja. Jejeg. Oh lah ya. Itu Pak ya Pak ya. Kudu kaya ngono. Ora tau neko-neko. Ora Ora tau neko-neko. Beneran. Bener. Tapi ibu kok ngono ibu. Prihatine gede. Gitu. Turune wae nek pinggir kali. Enek pinggir kali. Bere hatine ning pinggir kali. Oh, main ning pinggir kali. Oh, tak kira. Tepane kodhokno piye kok? Ayo. Dahare lho. Daharen apa? Ning pinggir kali. Selikur dino apa? Ora dahar Ngira- ora dahar sego selikur dino. Ora dahar sego. Iya, Apik berarti ya prihatin gen tur tapane. Wingko suwe-suwe tepake ula lho, Bang.
Ya ora wong sego apa 21 dina kok dipangani terus rasane piye ngono lho kok. Oh iya, wis Mula iki dadi tape, panutane kanca-kanca yoga-yoga, kanca pesinden. Ya. Lho ngeten iki. Ya Pak ya. Nggih, leres Kang Gareng. Lah nggih, salim sik. Pokoke mung kula ron jenengan sing ngerti nggih. Iya wis ngawake Oh dhewe. alah, pidak jempol kau ya, pidak jempol kau. Pidak jempol kamu Kok pidak laki-laki jempol sama itu? Pidak laki-laki jempol, ya Tidak kan? jempol kok jempol. Ya, ada rahasia kan di antara kalian ngono loh. Ah iyalah, merahasia, pokoke merahasiakan. Ya wis ra apa-apa, sing penting sing mbak aku sakit sowan mriki, Nggih, Pak. Tobi Mbak Elisa. Ana Njagori sing ajeng tindakipun dipun sekecaken sing Nggih. wingking ngoten para pamirsa. Cek kula boten kula piji-piji sedaya kemawon ingkang sampun make lumpuk wonten ing Lopongon Jambon menika ingkang wingking menapa wonten ngajengan pinggir-pinggir lah sedaya semuanya. Mbak Alon. Mbak Elisa, Nduk, mboten ngajeng nggih. Ngajeng. Ngajeng. Bahasa Jawa sing tepat. Cek sampun niki Ya, kula capek-capek. belajar ya itu to Pak wong ora asli piyai Jawa kok. Prayorasi. Mula nek klerune kudu dibenerke. Heeh. Sing bener ngajeng. Ngajeng. Senes ngang. Ngajeng. Ngajengan. Ngajengan. Nggih, mugi-mugi si sedaya mawon pinaringan sehat. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Menapa kemawon pangajeng-ajeng sageta kasembadan. Lan menapa pados rejeki saged lancar sedaya. Para petani-petani paringi tetanduran ingkang sae. Pedogong-pedogong paringi laris Tanjung Kempul. Reng. Iki omong apa ta, Reng? Anu wis anggepen ae ngrungokke radio telesonik entek batune ngono lho Pak. Memang dialeknya seperti ini. Oh, iya, Karena iya. Mbak Elisa mohon maaf nuwun sewu, tidak asli piyayi Jawa. Iki wis iso ngendika Jawa wis matur nuwun. Asline saking Serang ya, Nduk. Seko toli-toli. Aku aja diseneni. Aku lho dong aku api iki yo. Aku seko toli-toli. Kok saka toli-toli. Yo. Aja diseneni. Aja diseneni. Diselosoni kok Saiso-iso. direboni wae entuk. Sing hah? Apa? Direboni. Dudu senen rebo seloso. Jangan dukani. Jangan didukani. Jangan dimarahi. Dimarahin. Asli saking Seko toli-toli. endi kuwi? Toli-toli. Bapak Ibu, bapake saking Toli-toli. toli. Lah ibuke. Lambelu. Oh, bapake saka toli-toli, wilayah ibu ngendi? saka Lambelu. Menika wonten Sulawesi Oh Tengah. alah saking Sulawesi. Sulawesi lho Pade. Lah ya Sulawesi. Ya. Kuwi sing tengah. Ya toh, Sulawesi sing tengah. Wonten Mula nang kono kuwi enek sing jenenge toli. Ya. Ya. Kaya betul, tahu betul. kenal alamat niku. Betul. Kuwi alamatmu kok Kang Gareng. Alamatnya Mbak Elisa iki lho. Nggih, benjang ajeng anu nggih wonten Merika saged. Oh nggih. Nggih, Matur nuwun monggo. siap Mbak Elisa. Nggih, wonten Ah. toli-toli. Toli-toli. Napa wonten Lambelu milih pundi monggo. Nggih. Lho, Nggih. nama desane Lah ya Reng, piye to? Mbak Elisa malah nglambek-nglambeke. Lambelu lah nglambek-nglambeke to Reng. Ngene lho Mas. Arep nesu jenenge kuwi ya bahasane kono. Ampun nesu sampean ki. Ora. Sampean ki gulane wis 28 ana aja nesu-nesu. Lah kok manggon nglambek-nglambek nek lambelu. Ya. Digenahke. Karena bisa terjadi salah paham. Nggih. Coba. Kalau Pak Dalang mau ke Lambelu besok, coba kalau naik pesawat itu dari sini ke Palu dulu. Di Palu. Palu. Dari sini di Palu dulu. Heeh. Habis di Palu, Heeh. minggat dulu ke daerah Bonkopi, mandape wonten Toboli. Lah iki lho. Toboli menyang poso. Wis ngelokne Lambelu ndoboli sisan. Wis Reng. Reng Purban wis masih bodoh Reng. Yen Pak Dalang pengen tindak rono naik pesawat. Iya di Palu dulu. Turunnya di Palu dulu. Terus Di setelah- Palu. setelah- Aku di Palu lho Reng. Hah? Remuk cok ndoboli barang lho Reng.
Lah iki sekti. Lah nyatane lahir di Palu malah urip. Palu itu nama daerah, Pak. Nah, iya ya, Dok ya. Iya. Nah, Di Palu. Terus ke pergi ke kebun kopi, minggah niku inggil ke, terus mandape Doboli. oh. Kok nek wis di Palu terus munggah terus Doboli. Kira Wah, sesuk tak jadono lah. Dolane kudu sing rada ado sepetek. Ben ro wong Doboli wingi ya. Nah, ini Doboli niku poso lanjeng lan niku daerah Merwali Lembelu niku. Lembelu Doboli. Ayo sing tak eling-eling Doboli. Ya kuwi nek kuwi gampang eling Kang Gareng gampang Ya, eling. pokoknya di ngapunten ya kalau banyak ketal-ketul atur Bu Munarsi yang sudah mengundang menimbali kula sempanuwun menawi kathah ketal-ketul atur kula nyuwun pangapunten. Rais. Pokoknya dianggap kowe kabeh mudeng ngono ya wis ngene. Mudeng, mboten mudeng. Ya mudeng. Mudeng ya kono, mudeng ya kono ya, Reng. Ini apresiasi yang Ah, hebat. ya pancen ya bahasa Jawa isih belajar kok, Reng ya. Seorang Mbak Elisa sing saka Sulawesi ngegulang basa Jawa, ngilmu Jawa, dia pesinden ya dalang. Wah, jan luar biasa. Moko ya, Kang asli Gareng. wong mriko. Lah nggih ngoten to, Pak? Ya pancen. Iki apresiasi yang hebat untuk Mbak Elisa. Tepuk tangan. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun sedaya. Nggih. Ngene iki. Menika kula ajeng asung panglipur mbok menawi wonten pamundutan menapa tembang ingkang dipun kersakaken. Alon. Mbok menawi Mbok menawi wonten tembang ora tembang. Tembang ingkang dipun kersakaken kula mengke saged ngaturaken. Piye, Pak? Coba ngene lak kaya kudu ngono rasane. Ning irung iki kaya piye ngono, Pak? Apa ning irung apa? Tapi inilah khasanah budaya. Iki saurunge Mbak Indonesia. Elisa ngelipur, Ya. Mbak Tatin di jumenengke. Oh nggih. Iki tok wis mumet ditambahi kuwi. Oh niku kakang kula ingkang Ya. cantik jelito. Coba monggo. Nah, kita panggil presiden luar biasa. Yang sangat berbobot. Yang sangat berbobot gamoy. Oh. Saya mau tamasya keliling kota bisa melihat saya mau Iki Kang Gareng. Sugeng dalu wong ayu Mbak Tatin. Ije, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange Emas Dalang. Wah, luar biasa. Yuh. Pripun? Wong yunget, Yunget ki apa? Yunget ki apa? Yunget niku napa? ayu banget. Oh, ayu banget ki yunget. Oke. Oh nek yunget ki ayu banget. Aku mau Jan kok. ayu tok. Iya, aku mau ayu tok. Kamu yunget. Yunget. Ya. Berarti Pak Dalang kuwi Gus nget Apa Gus Apa Yunget? Gus Nat? bagus banget. Oh, bagus banget. Rambutmu wong, Apa Reng? rambutmu sing dawa. Ya. Buatmu wah. Mbak Tatin Reng. Ayo diteruske to. Piye? Mbak Tatin apa? Lah ya sing mbutmu wong ke Mbak Tatin maksudnya. Jenengan niku lho. Oh aku. Lah padha dawane kok. Dikawahi kok. Panjenengan nggih, Bu, buatmu wah, nggih rambutnya dawa panjenengan nggih rek maneh nggih panjang. Lah iya kan padha dawane to. Nggih, nek Rambutmu dawa to, Tin? nek apa? Rambutmu dawa to? Nggih, enten sing dawa, enten sing cendak, Pak. Loh. Yes. Lah ya jeneng rambut kayu warna-warna to, Pak? Warna-warna Pak, ya bener Pak. Bang, kita Ana rambut. sing dawa, ana sing cendak. Cendak. Rambut sing endi sih? Ngono lho. Umpama sing ana sirah kuwi jenenge rambut, Rambut. kula patut diarani dawa. Aku tak tekok Tatin Kang Gareng. Ya Nek rambut dawa manggone nang apa, Tin? Tengen sirah mriki. Lah nek rambut ndek.
Rambut ndek ya warna-warna. Lah ya ana ngendi wae? Nang carane niki alis. Heeh. Niki rambutnya cendek. Terus niki idep, niki nggih rambut cendek. Nggih terus niki nek teng mriki niki brengos. Teng mriki niki jenenge Janggut. janggut ki jenenge apa? Jenggot. Jenggot. Terus nek sing teng dodo niku simbar. Oh simbar. Terus teng nggen sikil niku jenenge Ora urut Sing telaten to. apa to? Sing dhuwur mata jenenge Iki idep. dhuwur mata. Alis. Nah sing pas nggon mata. Idep. Nah nggon nggon kene dhuwur lambe, Brengos. ngesor lambe, Jenggot. dodo. Simbar. Nah, Terus nggon sikil. Aja langsung rono. Lah ngendi? Ya mampir kantor kecamatan sih. Kantore kecamatan tutup. Dadi aku ora mampir rono. Oh, tutup to? Tutup. Mula peteng tutupan kok. Mbak Tatin kuwi letening kok. Napa? Letening. Letening. Letening ya apa? Letening ki apa? Kulite kuning. Oh, alah. Oh, Aku iya, tak iya. wis diwasno letening ki. Mas Jalang, kula nggih gadah angin jenengan. Apa? Limuceng. Oh, lagi. Dicornono kowe. Ponorogo lho, Tin. Iki jambon lho ya. Kota Waro aja kelakon iku mulih kelakon Lek. nggon ndas. Iki kan apa limuceng. Limuceng kok. Heeh. Se limuceng apa tim? Oh nek ngantek saru awas lho ya. Mboten saru nika. Limuceng menika talimu kenceng. Oh, tak. Aku ora nggo tali iki. Niku sing tinggi ngenali ngen gulu niku napa? Udu iki kolor iki. Kang berarti lor muceng. Sing Bus. Napa? sing nggo sabuk iki ya tak. Piye kok tali? Lah kan udu tali ta iki. Kan sabuk. Sesik ta. Sajake dalange wis ora iso ceng ya. Wis ndo. Oh, maksudnya taline lah, taline. Taline wis ora iso ceng wis ndo. Lah apa kok pengakuan piye, Mbak? Seng apa ndo? Sajake iki Tatin ki pelekke kan gareng. Lah piye? Heeh. Nek Pak Dalang ki selalu ceng, Ndo. Oh, Reng, Selalu kenceng. sawangen reng. Pripun? Isih ceng ora reng? Kenceng, Mbak. Saploe sampean tak obati dadi kenceng. maksudnya taline? Hah? Taline diobati. Iya. Nek ngene jenengan. Limuceng ora? Lho, ceng terus aku. Wah, kuwi Oh ngono. ora nek kendhone ceng terus aku. Taliku kok ora. Ono taline ngene Pak Gareng ono. Ora. Nek ngene Pak Dalang ra eneng, mbok muceng. Tapi yo iso limungi. Apa limungi? Sah? Hah? Limungi ki apa? Linggohmu sewengi. Limu. Aku mak tratap sah. Padahal yo ora pati ongi. Aku ya tratapanmu tak kira. Iya, Kak. Lungguhmu nglungguhi limuli kuwi mau. Tratapan. Oh, Jawa ya ono singkatan-singkatan. Ya memang itulah. Ya jenenge ngono kuwi wong Jawa ki oke-oke ngono. Digawe cepete Iya, piye. cepetke. Lama tak jumpa dengan Pak Dalang, gimana kabarnya Pak? Kabare sae Mbak Tatin. Oh nggih, alhamdulillah nggih menawi sae nggih. Alhamdulillah nggih Mbak Tatin. Nggih. Pripun kabar jenengan? Sehat? Pekli. Pek iki apa? Pekli ki apa meneh? Ya ki anak-anak. Bagus ini kita semalam kita singkat-singkatan ya. Ya, iso pekli ki apa oleh? Pekli iki apik sekali. Apik, apik. Rasa dadak kanggo menika kabaripun Pekli Pak. Nggih, kabaripun panjenengan Mas Gareng? Penget. Apik banget. Oh, alhamdulillah. Mbak Elisa pek apa Mbak Elisa? Heeh. Kok malah guyu? Iki ngerti kok. Elisa iki kabare pek tokli. Pek tukli apa? Apik matuk sekali. Wis. Oh. Pek tok liyo. Pek tukli aku. Nah. Apik matuk sekali. Iya. Ha nek iki Sing endi? iki Heeh. pek mude. Maksudnya? Apik mbokmu gede. Ngono lho. Wah, Oh, jan nggih. wong iki kok isine mung pratapan tok. Lah iki sing manahi Pak Dalang lho, ket mau nyontekon kok kabar kok nganggo singkatan-singkatan. Ampun nganggo singkatan. Aku iki sing tak bayang-bayange limuceng wingkel. Soale wis ra iso mau kok ya.
Dadi ning bayangke tok ngono. Iso. Masane kok. Iso. Ndek ben ora iso saiki wis iso. Setelah terapi minum biomoringa. Nah, Nggih, pun enten Mbak Tatin, pun enten Mbak Elisa. Nggih, nggih, nggih. nggih menika nderek sowan wonten Jambon nggih, Nggih, Pak Mbak Dalang. Tatin, nggih. Nderek ndedonga kagem sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih. Amin. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin Allahumma amin nggih. Menika malam hari ini bersama Mas Gareng yang memakai pink. Kok kaya permen to saja iki. Loh, iki mengku tegeskan sesuai tempat kan, jambon. Jambon dadi Ya. nganggo pink. Nah, iya, Pink iki bener. basa Jawane jambon ngono ae. Ora Tapi kok kaya permen ngono lho. Dadi aku Kowe nyawang aku kaya apa? permen. Loh, nek permen mbok dimut. Lah nek permene semene terus ikine sepiro? Ya sithik-sithik. Saka ngendi? Ya, Saka milih. ngisor apa dhuwur? Ya milih ora wae. Ora piye. Liya dina lagi ora patek penak awakku wis. Lah ngopo lho jare kon Wah, niki sekali diyani tenan eksekusi di tempat tok Pak niki. Bahaya. Pokoke ndrawasi bahaya ya Mbak Tatin ki ya. mulane aja nantang ya. Pengen ngopi mau? Ora. Kon ngopo nek permen kon ngopo? Didol. Kayak cah cilik-cilik didol. Nggih menika Mbak Bila wonten pamundutan lagu menapa Nggih, Pak Dalang? nggih Mbak Tatin nggih nggih. Monggo. Lagunipun sing sajake Sekueco napa nggih Mbak Tatin? Pripun? Nderek jenengan, monggo. Oh, derek. Menapa, Pak? Hah? Ayo. Ayang-ayang, Sing nganggo podang bawa kuning. sik saora-orane. Podang kuning. Oh, podang kuning. Podang kuning sak bawane Mbak Tatin. Oh, nggih. Siap. Iki sing tengah lanange ya. Iya tengah ki nang sing lanang nang tengah. Heeh. Wedok loro nang pinggir. Hmm. Kaya apa jenenge? Apa? Bebek. Bebek piro? Pancuran Pancuran? kapet sendang. Pancurane sapa? Pancuran kamu kan cowok kan pancuran kapet sendang. Pancuran diapit sendang. Ya. Sendange Aku sendang, dia juga sendang. sendangmu apik. Enggak kono. Lumutan. Maksudnya? Hah? Maksudnya piye? Sendang kono kae lho, kono kae lho. Oh, kono. Tak kira Kono. kono apik kene kono lumutan kono ta? Wong kaya ngene iki du pancuran. Lah apa? Padasan. Padasan ya. Bawa-bawa. Saking sinten? Ya Mbak Elisa. Oh nggih. Mbak Elisa. Nadyan wujud temong paksi Elok. Elisa, dalem sampean senengane peksi sing manuk sing gedhi apa cilik? sing anu sing alus cilik rapopo Sing penting halus. ya Upamane kaya manuk perci barang kuwi ya. preci kekeciliken Kecilikan. ya Rada gede sithik. sing rada gede seko preci apa Enek. Jenenge manuk ancel galeng. kuwi manuk apa Pakde Neng sawah, ya kuwi neng galengan. ya Kuwi enek manuk sak gedene sak dhuwure perci. oh ya Mlakune itik-itik-itik cerit. Itik-itik-itik cerit. Itik-itik-itik cerit. Itik-itik-itik belok. bisa belang saya nanya aku sing Lah kok belok nyapa, Reng? Lah kok belok ning ngarepe Tatin nyapa? Timbang jegur kedung belok. Tak anteni lho padahal wis tekan ngono ceracrit-ceracrit badantengan kene kok ora wani. Oh, sini ku jenenge manuk ya, Pak ya. Manuk Ancel galeng aku Hobine nek Mbak Elisa manuk kuwi mau. Apa? Ancel galeng Yen kowe apa tin manuk tin? Manuk Garuda no. Oh iya iya iya. Gede no. Gede ya ya. Besar apa gede kuwi? Gede. Gede. Kok glegeken. Sehat tok. Alus manis neng sama. เ
Mbak Tatin. Tengah lho. Kon tengah jarene. Kowe iki lagi pisan tok. Lah aku manut kono ya Kono loro. Goleki si podang jenah. Pada aku kok mikir, tadi kan aku senengnya ancel galeng, podang kuning yang halus kecil. Golek kurungannya gampang. Neng ngono Mbak Tatin karudo gitu golek kurungannya sepiro yo. Kita yang duwe ya Pak De, kurungan. Ora tau dikurungi kok. Bebas weh. Sing penting wulune dirembyake ngono wis ora ketok. Mikir aku kan. Lah aku ya bingung kok. Lah nek golek kurungan Garuda Nah, iya toh. Mula kan mang kebayang-bayang Mbak Elisa iki terus Tatri iki maneh Garuda kurungane sepira? Angel lo ngingune piye? Ya kan dibiarkan begitu saja, toh? Oh liar. Iya, liar saja. Nek goleki kurungane Pak De Gareng sing duwe iki biasane. Ora duwe. Ora duwe toh? Nggon kuwi ora tau tak kurungi ben brondol mbok ben. Kan duwe manuk. Kok tikus? Jangan terpengaruh no Pak De, malah tikus. Jan, awak anggere ketemu kanca-kanca niki tenan Pak, ora is jan kaya ketemu rombongan tawon ndas tenan kok. Kok tawon das. Selekit tenan kok. Meneng aku tak bawa. Saurarane aku iki kowe mung es sarjana seni padha, aku ki eskar. Sekarang apa? Sarjana karawitan. Karawitan ya. Sarjana karaoke. Iba bunga ing atiku Dong bayangke apa sih iki? Iki do bayangke tikus apa piye? Oke. apa-apa ra beneran. Tapi to Pak De. Apa-apa dipaidu terus. Nyanding bisa dadi tombo. Podang kuning bawane pun, Pak. Nggih, Nggih, sampun monggo bawanipun. langgamipun Kang Gareng. Nggih. Esok awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mumpung-mumpung kiterang kok ora krasa esok awan nganti wengi.
Matur guing panuwun Kang Gareng Mbak Tatin Mbak Elisa. Nggih. Tapi